lagi lho, kok kancamu paling. Nggih. Dap. Oh. Oke, arisan. Ojo to yang baju kamu lho iki. Iya, wis ganteng loh. Iya. Ning ya Allah, iki lho yang. Mau apa ya? Awakmu ora seneng po nek wetengku buncit. Boten. Padahal aku suara gambet dino lho, tapi ora kepas-kempes weteng iki. Pokoknya aku ora seneng. Lah terus piye yang? Ya ora piye-piye. Kan aku ngomongnya ora seneng. Dudu ora sayang.